Monggo gambaraken sang patih. Ucok anom yasra bujang anom. Utusanipun Prabu Kelana Simandana Raja saking Kadipaten Bantarangin ya Kadipaten Ponorogo. Eyang eyang. Engkang kabaraken sacara saking Kadipaten Bantarangin ya Kadipaten Ponorogo duking kemaran wanani sang patih Ucok anom. Yang sinebut hujan gantong kami jel saking kodam bantarangin tuku jawa tering projo kedil ikan badeng lamarku semanengan jenjuluk diri sokarangan ikan badeng dipon katakan permaisuri melambung lono siwan duduk kreasi sejuta juta kreasi juga nontol ikan suan pati kalau semangga ke situ pun pati pun juga nontol sinu pun jaga nontol katir dini kita penggung atau yudul ikan tepi sakit kota bantarangin kan tepi jawa tarik parjo ke diri sak berubah ikan lamar ku semangat jenjuluk diri sokolah ikan kata bayo ayam rojo sakit negeri para manco para menteri para bupati ngati cacai rojo semua negeru ikan kadrung kayun kalian kesemanengan jejunuk Dewi Songgolang milo Dewi Songgolang ikan gadai pantep boyo sintan bangamawan ikan sangat gadai ikan tentoran ikan beri kumalari jagat rojo maniko mati badim kapuk kalian kesemanengan jejunuk Dewi Songgolang ikan pantanipan para buker tau negur milo Prabu Kelana Simandana ingkang gadhahi arah-arah saking kota Bantarangin kang tumedhal wonten ing kota Raja Kediri ingkang kadherek dening para jurit 144 cacahipun ingkang sami tetrangga ingkang dipun panjenengani dening Prabu Raja Kelana Simandana Ayo! Hey!
yang mana? Patih Kucongo Atom. Gusti Prabu Monika kang kabarakan sang Prabu Raja Kelana si Mandana Raja kang sekti matur bin Budi bawa laksana ikang pembahasan rotek jasa bapak paluni pandi sisan ngegrit dawa joget yo bingung sing gameli. Domongnya wis tak omongi to. Baraku. Lah nyong melo-nyelo wis. Polae. Adikmu yo koyo ngono kuwi to, Bul. Adikmu yo ngono kuwi. Adik temu gedhe yo lagi nyoba. Asline gegor ateng kok. Ora sing gawa jek kuwi mangkene. Sing gawa jek. Iya, tak ono ngono kuwi. Jek. Jek. Cek sing gawa kae iki. Cek sing gawa cek. Iki gawane sapa ngono? Iki asline kaya adikmu to, Bu. Oh, anakku.
buah. Anak buah kabur. Iya, wae ono mik, wae ono mik, wae ono mik ditakoki sing apik jenenge sapa ngono lho. Wong bathe temu gedhe iki ya ditakoki kenalan dhisik. Ngene lho, Mbah. Kula badhe tangkat ning panjenengan. Mbah wadik abdi kabel lho. Aku dhewe ya bingung, tak celuk Mbah iki kok urung tuwe. Tak celuk Mas iki ya kan. Untune entek ya bingung, ya ya bingung ya. Ya jal kok rada nyatem kerja ngene. Ngene. Untungnya kayak rabit. Wis, wis takon nono bul, takon nono, takon nono, yuk takon ni, yuk takon ni di sini. Saman paringnya semua sinten, Mbah. Orang Mbah Dukun. Mbah Dukun. Kowe aja reno-reno karo wong iki. Jenenge Mbah Dukun, Mbah. Jenenge takok, takok jenenge Mbah. Iki cara-cara dadi dukun dek iso wae, Bul, takon nono bul. Kok menawa kok awake dhewe iso dibantu ngono. Kan Mbah Dukun. Nah, paring asma sinten? Mas Apin Wijaya. Wih. Mas Yayan Wijaya becek wi. Eh, butuh. Kok madak-madak ne? Alfi. Lah wi lo. Tapi perguku yo Alfi. IP. Sopo? Wijaya. Wijaya. Lah kok malah Wijaya to lek kamu ngene. Angarepe nek kok. Eh, sik. Pareng asmo sinten? Kula ganyangi. Eh, kok. Bahaya. Cek perangkat desa ki gawe kakane kita empet. Iya. Molak malik jenenge kuwi lho kok. Jeneng sak pasar kok gawe kabeh to, Mbak. Kita gawe tenanane, Mbak yo. Asline sampean jenenge sapa? Mas Alpin Wijaya. Mas Alpin Wijaya. Oh iya. Kondange nek kene iki dukun. Dukun, iya. Omahe ndi, Mas? Desa Ngeket. Desa? Desa Ngeket. Desa Ngetrep lae cak mamer bejel ae. Desa kak kepikin iki lho andenge pesantren ngono lho. Kulane pesantren. Iya nek wawur. Endi to? Takonono desane di sebelah ndi? Eh desane Kekep, Mbah. Ya kecamatane Melundi, Mbah. Kecamatane Melundi. Melunggula. Melunggula. Melunggula Rejo. Bulak Rejo. Berangkat. Ngene endi berarti? Kok iso tekan Bulak Rejo iki? Bulak lho SD iki rono. Ah. Eh gurah, Bu. Iki kupingku yo. Sampeyan iki badhe napa, Mbah? Badhe joget, napa badhe nambani tiang? Nambani tiang? Tiang. Oh, nambani tiang. Sing mbok tambani sapa, Mbah? Sapa dhisik? Sapa dhisik? Sapa sik? Heeh. Loh. Oh, sik. Iya, iya, dhek rene arep nambani wong sing ditambani dhek dhewe ngono lho, Bu. Critane kan ngono. Nek rene arep nambani wong. Sik. Iki bae filosofine dukun teriak dukun. Dukun teriak dukun dobel takoki sing apine ditakoki ne ditakoki ne pengen nambahi wong ne iki sampean tambah ono iki lorone wis pirang-pirang taun Mbak ora iso mari-mari eh mbok nawa nak petuk jodone ning kene iso mari selawase heeh ya ngono Mbak wis sampean tambahne sih Mbak penyakitnya bocah iki tak duduhi Mbak iki ngono GP Mbak lorone gerah polo iya gerah polo Mbak siap oke siap oke ya. Ayo pun tak siap tuh, ada tambah nih kok. Eh, kok siapa sih? Kok siapa padu-padu? Pok, pok. Eh, biasanya nek dukun ki arep nambani ya kudune nek obor amene iki apa? Ya ngono kok ra kok langsung siap-siap kono ditakoki sik obor amene apa? Eh, jane robo ora nek dadakan ki dukun otodidak iki. Ya ora ora dadakan nek dukun iki pagak gawe obor amene ditakoki dhisik. Lah, pareng gak yo duh mau piye ngono kok langsung ae. Wis nyatane mbok kete lho apa ning warung. Lah ngono lek ya kok lek ya pantes tebel. Pantes kok gak? Lah ya lah ngono. Heeh. Lah ndak. Tapi opo kok telo bareng pusakane? Tebel. Telo taun. Lebih kalau malah mentep ae kudu-kudu. Ya. Wis siapa ya? Wis Mbah, monggo Mbah, sama tambahin Mbah. Gedul nama nyate bu, tambah nama nyate bu. Gedul ini berdoa oke bu. Berdoa gedul gedul. Lah jalan yang ono. Ya. Yang ono. Oh. Batu bon. Bon. Lebih kaget tak tutupan ni. Oh coba tutupi. Ayo kaget tak rice dona bani minggu. Eh, matanya itu orang pecat lho. Lho, jenengi wong rara, lho, pecat lagi matanya. Eh,
Wis jane ngenehno cinta apa piye iki kok? Lah ngono lho Mbak, pantes ngono lah ya ngono. Dang wis kek silo. Saya ngarep lungguh. Ayo Masat. Wes, ayo. Sopo ki? Ayo bol. Dah. Nak cepet. Nah, yes. Awakmu ya silo ning kono, Bol. Lah ya ngono. Heeh. Ren. Nanti aja gak aku terus kacang ditambani. Rene sing momo. Dah. Wah, lebih kau rasio nambani malah mateng. Lebih kena mateng gosong piye? Lebih lah. Ketan ini mungkin lah. Saya tahu. Iki tenanan terah yo sakit tenan. Telo putih pucuk dadi kuning. Lah mergo krono apa? Iki lah. Woi, iki terah dukun ora gemen-gemen. Ora gemen-gemen berarti wi. Sebah aja ketan. Ki Jarno ben. Iku bongkok iku. Kono nyelo perewangane Jarno. Sik, coklen. Terah sak tenan. Dek, nah, putih. Oh, putih. Sik, sakno ya. Dekno neh. Kekno maneh, dikene maneh. Kekno maneh dadi kuning kok gak iya. Arek kembang, Bu. Arek kembang. Iki telane rupane putih ta yo. Iya. Dadi kuning. Ayo mbak, telonnya di cekal sih. Oh! Mbak, gila dukun orang gemen-gemen, telon putih sudah di kuning ini tenang. Tenang, mulanya kudu hati-hati ngelongki, Bu. Kudu hati-hati, Bu. Awak mau melaku-melaku kudu hati-hati. Iya, sik. Ya. Nek dhewe anane malik-malik ku ben gak enek apa-apa. Iki pager awak lho. Pager awak lho jajak iki kok nyatek sak beronde. Sik mengati kok sik. Lah pager awak mes sak bulu. Lah ndasku bosok tangan. Lah lungguh sik. Bul. Kok gek dadi to bul kok. Kok ngunange jajal takonono bul. Lho iki tambah-tambahne aku sak kawan-kawan iki. Lah kok ngunange arep nambani. Sedang ayo. Ayo ger. Awakmu ben didungane teko kene ger. Ben didungane teko kene ayo. Es. Ayo mo. Ayo mo. Ayo kono ke. Persiapan. Alon-alon seperti kelakon gerobot-gerobot watone selamat biar bocah habis. Rogo Samboyo Putra. Oh. Ayo tepuk tangannya mana? Rogo Samboyo Putra. Ayo mono. Hey, tolong. Oh. Nyuwun izin pangestunipun Bapak. Loh, lek le Bapak medhelake lho, Bapak. Lah, iki sing gak awakmu gak didongani kuwi mungkin yo gak iso ngono mau. Kandhane yo. Bapak iki isane mok dongane. Iya, bapak iki isane mok dongane slamet to. Eh, Bu, kene. Diko nek wis ajeng wis malik-malik kabeh. Iya. Dinggo dukun iki kon joge. Oh iya. Gantian. Ngono, gantian nek dhewe sik malik-malik. Oh iya. Kabeh telu wis ta. Iki joget. Oke, ya. Eh, skripe kan.
cangkir pek telo ngira saiki edak Madarata ya padha krasa ayo raga sabuyu putra on coba tutupi lah. Matane ketutupan. Nah, lepi. Ora lawang. Wis isine yo piro. Tenan. Iki ngono jenenge kakek merah. Yo. Ayo. Ayo. Piye kurang piye neh. Kurang piye? Gamblane nek mantek ya mantek kok panggah ngene. Dirungokne lho, marah yo sak rai ndas tok. Pisan gas oh iya. Ayo pisan gas. Jane gak lakon apa to, Bul? Wijane, Juk. Ilmu membelah lautan. Jolaya ngene ngombak nyapu telek. Nyapu angin, nyandur geraji angin. Ayo ganti. Pisangkas. Oh, pisangkas yo wis, yo. Ayo pisangkas. Yo. Wis aja ganggu, Jul. Ayo. Ayo, Ger. Ayo mau. Hey, oh.
Ngeroyok ya. Alon-alon pokoknya kelakon ya. Alon-alon pokoknya kelakon. Gerbet-gerbet watone selamat. Sesuk liwat sego sing anget ya. Tepuk tangannya mana? Rogo Samboyo Putra. Ayo ngono. Yo ngono. Yo ngono. Yo ngono. Yo refleks lho Bul. Gamelan iki terus modele ngene. Wong kok kok enek joget nunggu kencang lho. Ayo. Cito kok gak jane iki kok. Oh alah ya. Saiki 2000 mencari teman. Ayo. Si waktu wek gedulanan kualat deh. Ayo dah balik balik balik. Ah, ayo. Tanggane kurang sitok nek sing burune kabeh kono lho. Ben rodok dawa tanggane. Ya. Katen ono. Wes dah. Ya. Dikanteni ya, dikanteni jare dikanteni. Ya. Busa-busa pada isor. Woi ya. Ayo. Was. Dadi pas ne. Kita itu bagian. Ayo dah. Ayo dah. Cari kok ngekel lebih dikit tadi. Ayo dah. Wes. Oh, pemanasan sih, pemanasan sih. Oh, bejarno. Wes. Ayo. Wis pogo. Nah, cara bal-balan iki mlayu-mlayu dhisik ngono lho. Endinge ngono. Lah nyapok teko turu barang. Ya kejane sida apa gak tebul? Bul. Oh, sida apa gak? Oh iya, apa panasan sik. Iya.
Wes siap apa, Gok? Wes siap apa, Gok? Iya, wes. Dongosik. Dongosik. Kipasnya sih ditoto. Wes ya. Persiapan. Ayo mau tadi kita apa? Waduh, ini sih bet kuat. Wes kok bebas ketemu. Kurang. Oh, kabel ya kopi. Ala kon lho. Lah bener. Ya bener. Bener, Bu. Wis barang nek ngono kok nek kota di sisine dikek dhuwur meja, gandane iki ngono. Ah wis. Ya. Ayo po munggah apa? Jajari po. Munggah apa sing kuat po. Ayo jajari. Oh. Ayo. Sip lah. Lah tak eper-eper kaya cuyu kena racun lungker. Bodoh. Lah kowe kok lek ndi? Bo bocah. Wis pisan gas ya, jari pisan gas. Pisan gas muster mumbi kok e. Ayo pisan gas. Ya, eh saya ditotok ya. Ayo. Eh, kosi tahu urung siap ya. Dobel bocah. Sogo. Dibikin nama Sogo macam gak iso jabut piye? Lho. Mau kulin no nyogok bocah iki berarti. Yo. Dewe sing apa tandune to kabul iki. Makane jadi. Wis anake buka ya ngono kuwi rasa mbok pas. Lah ya ngono. Mbok pas lho. Mbok pas sih. Oh iya. Ayo. Kok siapa? Ayo ger. Ya. Ayo sing kula dijogo apa sing kula apa? Pas. Yo. Alon-alon ger. Sing hati-hati ger. Alon-alon pokoknya ngelakon yukir yuk. Gerempet watone selamat yukir. Siapa? Rioplos bareng-bareng Rogo Sabayo Putro. Tepuk tangannya mana? Rogo Sabayo Putro. Yukono le. Awas. Para pukul lama sempat dorongkan dari-dengan tiga nasi ukit dan bagus patik di jugo anok Yosino pun bujang anok
Mijal saking kudu mantarangin kang tumuju wonten ing Praja Kediri sak lobane nglamar Kusuma ning ajeng jeluk Dewi Sanggelangit kang katingal mandeg mayu mandeg mayu.